Rata-rata gagal masih iso. Masih mbek mungker-mungker ya iso iki lur. Ngantuk-ngantuk ya iso lah iki. Rata-rata anti gagal. Piroan Bang ngene ku, Pak? Piroan? Rata-rata gagal masih iso. Masih mbek mungker-mungker ya iso iki lur. Ngantuk-ngantuk ya iso lah iki. Rata-rata anti gagal. Piroan Bang ngene ku, Pak? Piroan? Oh, Slawi lur. Rata-rata anti gagal. Nandi? Nang Kani Goro lur, langsung. Kani Goro 4 mesti ana. Mesti Kani Goro 4. Yo yo. Ah, rata-rata anti gagal. Mungker-mungker ya iso ae iki. Wah, iya. Nanti gagal iki wis. Wong dodol iso ae lur. Oke, matur suwun bae. Oke.